ala qalbi apa ing atase ing ati ingsun hati saya harus wa inni la astaghfirullah wa inni lan utawi ingsun iku la astaghfirullah nyuwun ngapura sapa ingsun Allah taala mi'ata marratin kelawan 100 kali. Ada yang menyebut 100 kali. Walibni Hibbanin lan kaduwe Ibnu Hibban inna satamne kita kunna iku ana sapa kita lan autu yakti milang-milang sapa kita atau ngitung sapa kita li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam datuwe Rasul sallallahu alaihi wasallam bil majlisil wahid ing dalam majlis kang siji. Jadi menghitung dalam satu majlis Nabi istighfar Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim mi'ata marratin rupane apa istighfar atau ngitung Rabba firli Rabba ing suci firli atau Rabbi ya Rabbi ing firli pangeran ing firli nyuwun pangapura ing ingsun watub lan tobat paringi tobat alaya ing atase ingsun innaka antat tawwabur rahim innaka satemene panjenengan anta utai panjenengan Allah iku tawwabul kang maha nrimo tobat rahim mutur kang welas asih mi'ata marratin kelawan 14 ambalan kelawan 100 ambalan 100 kali. Wa fi wasiyati Sayyidi Abil Hasan Asyadili lan itu tetap di dalam wasiate Sayyid Bendera kita Abil Hasan Asyadili rahimahullah ta'ala pendiri atau pencetus Tarik Asyadiliyah alaika bil istighfari alaika itu tetap ingatasi bil istighfari kelawan istighfar jaluk ngapura wa illam yakun hunaka dambun wa illam yakun senajan ora ana hunaka ing dalem kono panggonan apa dambun dosa tetep minta ampun wa tabir istighfari maksum wa tabir lan ngalap pelajaran sira istighfar lan istighfare Kanjeng Nabi Al-Maksum. Jadi walaupun tidak dosa ya ambil pelajaran ibrah dari Kanjeng Nabi yang sudah maksum itu juga istighfar. Ada yang 70 kali, ada yang mengatakan 100 kali. Al-Akbari kang agung sallallahu alaihi wasallam. Ba'dal bisyarati sa'usi onane bebungah wal yakini lan keyakinan bi mafrati ma kelawan pangapurane barang takodama kang wis dingin mentambi saking dosane Nabi wa malan barang dosa tak akhara kang bakal teka apa dosa. Padahal sudah ada bebungah keyakinan Nabi itu mendapatkan ampunan baik yang lalu maupun yang akan datang. Wa yang bahilan prayoga apa kasratul istighfari akeh istighfar inda awalil laili ing kalane awal bengi wa akhirih lan akhir bengi awal malam berarti maghrib sampai menjelang subuh wa awalin nahari lan hari kalane awal siang pada subuh wa akhiri lan akhiri siang maghrib di hadis Ibnu Majahin karena ana hadis Ibnu Majah ma min hafidaini yarfa'ani ma min hafidaini ora ana sanging penjaga loro penjaga malaikat loro raqib atid ya, penjaga pencatat iku yarfa'ani ngangkat sapa malaikat loro malaikat pencatat amal ngangkat ilallahi maring Allah Ta'ala di yaumin ing dalam siji dina sofatan ing laporan atau catatan amal fayara moko ningali Allah di awal sahifati ing dalam awal lembaran laporan atau awal catatan di akhiri halan ing dalam akhir catatan istighfaran ningali sapa Allah istighfaran ing catatan istighfar
illa qala kejaba ngendika sapa Allah taala qad ghafartu li 'abdi qad ghafartu teman-teman sing ngapura sapa ingsun ngabdi kadhe kawula ingsun ma baina tarafai sahifati ma ing perkara baina tarafai sahifati ing dalam antarane ujung sahifah karone di depan dan di akhir. Jadi catatan malaikat itu nanti ada di situ ditulis di bagian awal apakah ada istighfar, di bagian akhir dari itu apakah ada istighfar atau enggak. Nah, kalau itu Allah akan melihat ke ujung sahifah itu di awal sahifah dan di akhir istighfar. Kalau iya berarti faqad ghafartu li 'abdi, Allah memberikan ampunan pada hambaku. Mulai tadi awal pagi, awal malam, akhir pagi. Jadi pagi sore ya. Nah, itu penting. Satu maka beruntung wayangan, maka beruntunglah liman kabeh wong wajah dagang nemu sapa man bisa kaifati ing dalem catatan atau laporan buku rumah. Istighfaran ing catatan istighfar kasiran kan akeh. Beruntunglah orang yang banyak catatan istighfar di pagi, di awal pagi, di akhir pagi, di awal sore, di akhir sore. Wa inda tawaqqufir rizqi lan kapan istighfar itu yang pertama tadi di awal dan akhir tadi. Wa inda tawaqqufir rizqi lan istighfar ing dalem nalika mandeke rezeki seret rezekine seret. Allah ora oleh rezeki angel temen ya. Nah, itu istighfarnya diperbanyak. Ya hadis Ibnu Hibban ono hadis Ibnu Hibban man sapane wong lazim kang netepake sapa man istighfar ing istighfar. Ta'ala moko dadeke ake sapa Allah Gusti Allah lahu katiman ing beli daikin sanging saben-saben kerupekan kesulitan. Mahrajan ing jalan keluar solusi. Mahrajan ing jalan metu atau solusi. Wa min kulli hamin lan sanging saben-saben kerupekan farjan ing kejembaran atau kelapangan. Kenapa kita perlu istighfar itu banyak? Karena tadi di awal dan akhir Allah akan mencatat catatan malaikat itu di sahifah awal dan akhir. Kira-kira orang ACC malaikat orang istighfar itu orang. Nanti dilihat ini ACC istighfar awal akhir apa enggak. Nah, kemudian yang kedua ketika rezeki, nah iya dalam ngapura ini banyak rezeki ini nggak lancar, ini keterangan ini penting. Wa razaqahu lan bakal rezeki sapa Allahu iman min haitsu la yahtasib, min haitsu la yahtasib saking sekiranya ora nyono-nyono, tidak terduga. Wa indahu qu'izambi lan alikane yang ketiga istighfar adalah wa indahu qu'izambi lan alikane tumibune dosa. Jadi ketika melakukan dosa. Makrona hadis rawat akan sapa al-Hakim Imam al-Hakim fi sahihi dalam kitab Sahih al-Hakim. Ma min muslimin ya'malu tamban, ma min muslimin ora ana saking seorang muslim ya'malu kang agawe sapa muslim tamban ing dosa illa waqafa kejaba mandek sopo al malaku malaikat al muwakkili kang mewakili atau yang ngatur, yang menguasai bi ihsa'i dzunubihi kelawan batasane pira-pira dosane man salah saatin ing dalam 3 jam ditunggu 3 saat. Nek wong kok nglakoni dosa, nah itu malaikat belum langsung mencatat tapi ditunggu salah saat 3 mongso atau 3 saat 3 jam gitu maksudnya. Fa istighfar lamun istighfar sapa man Allah ing Allah taala fi syai'in ing dalam suci-suci perkara min tilka saati saking mengkono saat masa menunggu 3 saat tadi 3 jam kira-kira begitu. Lam yuwaqihu maka tanda tangan ora nibaake sapa malaikat hu ing syai' alaihi ngatasé man. Belum dicatat, belum diwakil, belum ditanda tangani, nah kira-kira begitu. Walam ya'zib lan ora nyiksa
alaihi walam yu'adzab boleh. Atau walam yu'adzib berarti malaikat. Walam yu'adzib kan orang nyiksa sapa malaikat alaihi ngatasé man yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Lagi. Coba tak. Hebat. Oh iya betul. Ya itu keponakan namanya Syadid. Jadi ya insya Allah nanti tak kabari untuk bahasa ya. Ya nanti tak kirimi awal-awal tak kirimi ijazahnya atau nama identitasnya. Makin terus nyusul syarat-syarat gitu. Halo, Pak Sangit. Oke, Pak Sangit. Terus masuk apa? Halo. Oke. Berarti tak kabari bocah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inda khitabil a'mal niku nggih. Wa inda khitami jamil amal kaping berikutnya istighfar banyak itu ketika inda khitam amali nalikane pungkasane sakabehane pira-pira amal. Di setiap setelah melakukan suatu amal istighfari sampean berzakat, awak dhewe bersedekah, awak dhewe bersalat. Ya wis apa wae, jamil amal semua amal. Waqat ajmalan teman-teman sepakat sebab arifuna kang ahli ma'rifat ala istihbabi khatamil ngatasi kesunahan akhirnya sekabiannya amal bil istighfari kelawan istighfar ya. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis annau kana annau sak temne kanjeng Nabi iku kana ana sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaghfir istighfar ka kanjeng Nabi nyuwun ngapura sapa kanjeng Nabi Allah taala ing Allah taala akibat maktubatin ngiring-ngiringi saben-saben salat maktubah salah samarratin lawan telung ambalan ada 3 kali pada surat maktubah berarti 3 kali 5 15 mayar minimal kalau enggak tadi pakai hadis yang
170. Kasrian krono nyariatake li ummati katu umat kanjeng Nabi wa tambihan lan krono dadi pepenget lahum kate umat an ati ing atase kurange taate umat kanjeng Nabi. Jadi disyariatkan istighfar itu atau menjadi peringatan perlunya istighfar karena manusia itu kurang taat. Kadang-kadang istighfar atau anau tak tenan kelakuan iku yang bagi prayoga lilati kaduwe hamba kawula ayu sira yen dong akeh akan sapa abad min istighfar sang istighfar lailan wa naharan ing dalem wengi wa naharan lan siang malam maupun siang sawaun padha tadzakara eling sapa mandunuban ing pira-pira dosa ma'ayyanatan kang khusus atau tertentu aulam ya tadzakar utawa ora kelingan ing dosa. Wa bidzalika lan mengkono kaul keterangan ya aman moko dadi aman sapa al abdu kawula min usulil balai saking tumurune pancabaya alaihi ngatasé Allah taala karena pengendikan Allah taala wa maka Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun wa maka lam ara ana sapa Allah iku mu'adzibahum nyiksa ing mereka wong-wong wahum halil tawi wong-wong mau itu yang tafsiruna padha njaluk ngapura sapa kaum. Jadi selagi ada orang mau istighfar maka Allah tidak akan mengadab karena bisa jadi orang-orang itu punya dugaan, punya keyakinan bahwa dia orang yang baik padahal di batinnya dia orang yang jelek ya begitu. Jadi mungkin orang lihat dia dermawan tapi janjinya hatinya riya misalnya atau dia sebetulnya menyimpan dendam atau dia sebenarnya menyimpan kejelekan tapi yang keluar yang dinampakkan yang api-api nah itu maka dia orang seperti ini harus bakal kebuka apa rahasia yang pihak kelawan rahasia di dunia in dalam dunia wal akhirati lan in dalam akhirat. Jadi selagi orang itu punya rahasia-rahasia yang bisa jadi terbuka di dunia dan akhirat falla iku moko tai sing pantes atau yang layak di kadueman falillah iki gitu ya. Falillah iki moko iku perkara kang layak pantes bi kelawan man kasratul istighfar utawi akeh istighfare wal hafilan wedi litalbisi krana campure wong ala nasi ngatasé manungsa liya wong liya. Kalau dia punya rahasia ya rahasia kejelekan maksudnya ya maka pasti rahasia kesalahan yang itu salah itu jadi bisa terbuka kesalahan itu baik di dunia maupun di akhirat ya kasratul istighfar. Waqat qalu lan temen ngendika sapa para ulama asyarun nasi utahi elek-eleke menungso iku man wong ya tunukang nyono sapa man annasa ing ya tunukang nyono sapa annasu menungso fihi ing dalem man al khaira ing kebagusan. Sama ya dengan yang di atas tadi ya. Wa huwa halil tawiman wa huwa halil tawiman ing fil batin dalam batine iku ala khilafi dalika nulayani ngatasé nulayani mengkono-mengkono baguse. Jadi enggak bagus. Nah, orang kan hanya melihat zahirnya saja, batinnya ternyata beda. Wa idza takhallaqa lan arikalane takhallaqa ya nganggo sapa man bimadan lan nasu. Bima kelawan barang tuna kang nyono ing man sapa nasu menungso fi ing dalem man kana moko ana lahu ibu kadhe man hukmul akhari utai hukum yang lain kecuali ketika dia memang menggunakan dunia manusia itu maka hukumnya lain. Wong lain yang merasa menyono atau menduga dia baik dia memakai berperilaku atau berakhlak dengan kebaikan yang
diduga oleh orang ya itu persoalan lain. Dia nganggep apik, akhirnya ya dia kudu apik. Sampai didelok masyarakat kok santri, wah nek santri apik, ya sampai kudu harus berakhlak dengan tahallaqa tadi, sesuai dengan berakhlak dengan yang dinyono atau diduga oleh orang lain, orang masyarakat. Oh, betul itu kalau santri itu, insya Allah kalau pulang ke masyarakat pasti disangka baik lah itu. Jarang ada santri pulang ke rumah ke desa kok dianggap orang preman atau penjahat, itu enggak. Pasti dinyono baik lah. Posisi diduga sebagai orang yang baik itu ya manfaatkan sebagai orang yang baik juga. Nah itu persoalan lain. Wa inna min syartil kamili, fa inna min syartil kamili, maka saat temen saking syarat sempurna. Wong kang sempurna ayah syadaya utawa nyaksiaken sapa man atau neliti sapa man kamalahu ing kesempurnane man wa naqsahu lan kekurangane ma'an bareng-bareng. Kalau orang yang sempurna itu ya dia mau melihat kelebihan dan kekurangannya itu secara seimbang bareng-bareng. Liya utiana supaya iso aweh sapa wong teman-teman. Ini taukidnya ada non taukid di situ. Liya utiana supaya iso aweh teman-teman. Memberikan teman-teman ya, aweh teman-teman sapa man kila ing karone kesempurnaan lan kekurangan minhum saking kila ing karone minhum saking kamal lan naqs, kesempurnaan dan kekurangan hakau ing hake saben-saben minhuma rupane minasyukri saking rasa syukur wal istighfar lan istighfar. Jadi kalau kamal dia dapat kamal ya syukur, kalau dia dapat naqs kekurangan ya berarti istighfar. Wa madama naqisan wa madamalan selagi langgeng selama naqisan selamanya wong naqisan iku nakis kekurangan, bahwa mau utaiman iku tahta hukmi ma tasyahadahu, tahta hukmi ma sak ngisore hukume barang tasyahadahu kang nyeksaken sapa man hu ing ma min naqsin saking kekurangan au kamalin utawa kesempurnaan fi halataini ing dalam rong kahanan mukhtalifataini kang beda karone li anna krana sak temene man iku sahibu ainin wahidatin wong kang duweni mata siji fi khilafil kamili kelawan wilayani wong kang sempurna fa innahu moko sak temene wong kang kamil iku sahibu ainaini wong kang duweni mata loro mripat loro awa ainin utawa mripat siji la tuzahimu kang ora nyipitake ya. Nyipitake atau merem apa nyipit ya, nyutake atau nyipitake sapa sahibu ainin aina sahibati ing mripat sahibah mripate wong kang duweni ain liya waqala lan sithik min man wong waqala sithik sapa man wong ya tafaqqadu kang kosong apa nafsuhu awake man fi dalika ing dalem mengkono kamil mau wal ghalibul lan utawi perkara kang umum kang lidih atau umum finasi dalam menungso mahabbatuhum ya demene menungso likasrati i'tiqadin nasi kron akeh keyakinane menungso fihim ing dalem nas wa koma ing dalem sak dure barang yastahiku nakang padha ngehaki sapa wong ing ma wala yakadulan ora parek ahadum sapa ahaduhum salah suwijine wong yastaghfiru njaluk ngapura sapa ahad mindzalika saking mengkono-kono kekurangane. Kebanyakan orang sayangnya tidak meletakkan hampir-hampir kebanyakan atau orang-orang itu tidak beristighfar dari kekurangan itu. Fala moko ngetrus dari kaza ing mengkono keadaan ya akhi sedulur ingsun wal zamlan tepono sira al hayaa isin ay al hayaa asyar'iyyah tegese ing netemaken isin kang bangsa syar'i fa innahu moko sak temene isin kang bangsa syar'i iku minal imani sebagian daripada iman minal iman saking termasuk golongan iman wa
Waqat qalu lan temen wis ngendika sapa ulama al ibadatu utai ibadah iku isnani ana loro. Isnani wasamauna. Baban. Isnani wasamauna ana loro karo 70, berarti 70. Ana 7 iku isnani wasapuna 7 ana 70 apane baban babi ada ibadah itu ada 72 bab ahadul wasamauna utai kang 71 iku fil haya'i dalam masalah haya minallahi saking Allah taala wa wahidun lan utai siji bab iku fi jami'an wa'il birri dalam sekabiane pira-pira warnane kebagusan kebajikan. Jadi sebetulnya yang 71 itu banyak terkait dengan haya kepada Allah, yang satu itu terkait dengan berbagai macam kebaikan. Wa fil hadis lan itu kami dalam hadis istahyu minallahi taala haqqal haya'i. Istahyu padha isin sira minallahi sang Allah taala haqqal haya'i kelawan sak bener-bener haya, bener-bener isin. Kalau ndika sapa para ulama, inna nastahyi ya Rasulullah. Inna sak temne kita para sahabat ini berarti kalau padha ngucap para sahabat, inna sak temne kita nastahyi isin sapa kita ya Rasulullah itu Gusti Allah walhamdulillah walhamdulillah sekaben puji iku lillahi kadku Allah. Wala moko ngendika sapa Rasul laisa dzalika ora isa ana dzalika mengkon-mengkono isin sing kaya ngono ya sahabat. Walakin man sapane wong walakin nanti kapene man utawi wong istahya kang isin minallahi sang Allah taala fal yakhfad maka becik ngreksa sapa man ar-rasa ing sirahe wamalan barang wa akan ada di dalam kepala, kang terkandung tertampung di dalam raksu. Wal batnalan juga batun batnun wetenge wal batnalan juga wetenge wamalan barang hawa kang nyimpen apa weteng. Jadi isin itu ya maksudnya menjaga apa yang ada di kepala, otak, pikiran dan sebagainya, kemudian di dalam perut, hati dan sebagainya, makanan yang masuk. Wa mahawa wal yadhkur al mauta wal bala wal yadhkur lan ngeling-eling sapa man al mauta ing mati wal bala lan cubo atau bilai ya. Yang dimaksud isin itu di situ. Waman aradal akhirata waman sabane wong arada kang ngarepaken al akhirata ing akhirat taraka moko ninggalake sapa man sinatal hayatid dunya ing perhiasan kehidupan dunia. Mewah-mewah lah. Paman moko samane wong faala kang agawe supan dalika ing atase dalika ing mengkono-mengkono perkara mau sing disebutke faqat istahya moko teman-teman wis isin sapa man minallahi taala sing Allah taala haqqul hayai lawan sak hak-hake sak bener-benere isin. Wa kana lan sapa al-Fudailu Imam Fudail rahimahullah taala yaqulu ndika sapa Fudail khamsun utawi ana 5 min alamati syaqai sang alamat tanda-tandane cilaka al-qaswatu siji qaswah atas fil qalbi ing dalam hatinya keras ya, maksudnya keras tidak mau menerima nasihat, bisa jadi tidak menerima masukan. Wa jumudul aini lan jumud atau jumud itu ya bebel meripat maksudnya tidak mau melihat kebenaran. Wakilatul hayati lan sedike isin warahbati fitunya lan demen dunya wa tulil amali lan toko ini waktu qaswatu fil qalbi warahbatu fitunya wa tulul amali lan toko angan-angane terlalu banyak angan-angan tidak dilakukan hingga tidak segera punya amal. Nah itu kedawan-dawan teng amal le ta'amul le angan-angan itu juga enggak bagus. Wa kana asari utawi wa kana ana sapa asari Imam Asari rahimahullah taala yaqulu ngendika sapa Imam Asari innal haya'a sak temene isin wal umsalan seneng iku ya trukane iso nekake atau iso dalani karone atau iso ngetuk karone al-qalba ing ati. Jadi rasa senang rasa malu, rasa senang itu bisa mengetuk, bisa menyentuh hati. Wah seneng banget, isin banget atine cenduk, seneng banget malah atine seneng. Fa in wajada mukalaman nemu karone haya lan uns fihi dalam man nemu az-zuhda ing zuhud. Kalau
dua hayat uns ini menemukan zuhud di dalam hati tadi, wal wara alam wirai hatta moko mangken apa ati ing dalam zuhud mau atau moko manggon apa ati. Wa ila lamun ora nemu ing zuhudan wara ila apa ini rohala moko hilang atau lunga apa hati. Jadi kalau tidak menemukan hati, kok tidak ada haya uns tadi, tidak menemukan kesuhudan dan kewiraan, ya maka hati itu hilang seperti begitu. Wa alamatul mustahilan utawi tandane wong kang isin iku adamu wuqu'ihi ora ana tumibane man fitambi ing dalam dosa. Ya, lalu dia tidak melakukan dosa. Terus kudu ngucap sapa ingsun sanif la'alla al-muradu menawa al-muradu ta kang den karepaken bi adamil wuqu'i kelawan ora anane tumibu dosa mau iku adamul israri ora anane terus menerus berkelanjutan melakoni dosa. Jadi yang dimaksud dengan orang yang malu itu adalah tidak melakukan perbuatan dosa. Itu maksudnya adalah dia tidak jatuh melakukan dosa itu israr, adamul israr, tidak terus menerus. Ya kadang-kadang senenge menungso ya kadang-kadang apa meneh dosa cilik kan. Dosa gede naudzubillah. Dosa cilik itu makruh makane iku wis apalagi lah sering. Nah, maka dimaksud oleh musannif itu ya sebenarnya aja terus menerus. Waqat su'ila moko alan teman-teman den takoni sapa sayyidi bendera kita utara ingsun Ali al-Mursifi Syekh Ali al-Mursifi rahimahullah taala tentang letian makna qaulihim saking makna pengendikane para ulama mau la yakunu ora ana apal muridu la yakunu ora ana sapa al muridu murid ora ana iku mustaqiman jejeg istiqomah fit taubati dalam taubat hatta la yaktuba sehingga ora nyatet alaihi ngatasé murid sapa malakus shimali malaikat sing sebelah kiri. Berarti malaikat pencatat kejelekan itu ada di sebelah kiri, malakus shimal. Kalau malakul yamin berarti yang bagus. Orang nyatet dzamban ing dosa isrina sanatan selama 20 tahun. Nah, ini ada pertanyaan, tidak bicara selama 20 tahun. Hal al-muradu, hal apa tuh al-muradu yang dimaksud, yang diinginkan ana usah temene orang nyatet 20 tahun iku layak ora tumibu. Orang lakoni sopo abad fi maksiatin ing dalam maksiat aslan kelawan asale atau ing dalam asale ya aslan ing dalam asale apa maksudnya itu dia tidak melakukan dosa aslinya dia tidak melakukan dosa al muradu al muradu atau apakah al muradu ta kanten karepaken ana sak temene kol iku la yasirru ora terus menerus bal yatubu balik taubat sapa wong wa yastaghfiru lan amri istighfar sapa man alal fori ing atase bersegera atau cepet-cepet faqala moko jawab sapa Syekh al muradu ta kang den maksud den karepaken kelawan kol mau iku asani pendapat yang kedua yaitu al muradu annahu la yasiru bal yatubu wa yastaghfiru ya dia tidak melakukan secara terus menerus dan kemudian bahkan dia bertobat dan minta ampun, itu yang dimaksud. Li anal murida as-sadiqa karena saat temen murid as-sadiqa kang bener ida wakonga ari kalane tumiba fit dambi ing dalem dosa badara moko cepet-cepet sapa murid ila tobat maring tobat wal istighfar lan istighfar. Karena memang murid yang benar ya mestinya dia segera bertobat dan istighfar. Jadi tidak menerus-menerus fan maha moko dadi kehapus indan dalika ana ing sandinge mengkono keadaan apa adam dosa alal asar ing atase labete sampai tidak ada asal karena dia selalu istighfar tobat tadi sehingga catatan dosanya tidak ada dia pala yajidu moko ora nemu sapa al malaku malaikat syai'an ing suci dia tidak menemukan sama sekali suci ya tubuh kang bakal nyatet sapa malaikat ing syai' li anna karena sak temene malaikat iku yang kusu mandek aksara ing luwih akeh min saatin saking sak jam atau sak saat. Jadi dia masih menunggu malaikat, tunggu kira-kira sak mongso atau bahasa lainnya mungkin sak jam. Isi tobat istighfar ora kira-kira. La'ala abdu menawa sapa abdu kawula ya tubuh tobat sapa abdu wa yastaghfirulan juluk ngapura sapa abdu. Barangkali nanti
satu menengan itu ditunggu, dia akan tobat dan istighfar. Ya seperti ini, maka penting kemarin saya penjelasan tentang uzlah ya. Jadi kalau uzlah itu ada jeda waktu untuk mundur merenungkan apa yang tadi kita lakukan, itu uzlah. Apakah tadi perbuatan jelek atau baik. Supaya api poela istighfari gitu aja. Itu lebih aman. Faidah nadama mau tarik kalane ketun sapa abdu kaul wastaghfar lan jaluk ngapura sapa abdun taroka mau peninggalake sapa al malaku malaikat kita pada tapi ing nyatet dosane. Kalau kemudian dia tobat dan istighfar, sudah ditinggalkan oleh malaikat, tidak jadi nyatet. Summa la yahfadu li ora samar anal malaka ini sak temene malaikat loro. Layak tubani ora nyatet karone ilal ma'asya al qauliyata kejaba nyatet ing pira-pira kemaksiatan kang bangsa qauliyah ucapan wal fi'liyata lan fi'liyah penggawean idza talafatu arikalan ing lafatake sapa arikalan ing lafatake biha sapa biha kelawan dosa mau ma'asi sapa sahibuha wong kang lakoni ma'asi maksiat. Terus ya. Pundi? Wakala ya, wakala lan ucap sopo siapa ini Syekh. Wakala lan ucap sopo man sahib tadi. Fa'atu wis agawe sapa ingsun kada ing mengkene wa kada lan kaya mengkene. Saya telah melakukan ini dan ini. Nah, itu baru dicatat. Kalau sudah dilafalkan, sudah mengatakan ini. Malaikat itu dicatat. Wa kada liqouli ta'ala wa kada liqoulihi krana pengendikan Allah Ta'ala fi ma ing dalam karone. Terus dimantul karone malaikat tadi ya. Karena ada ayat yang menjelaskan adanya dua malaikat. Kiraman katibaini gitu ya. Katibina atau katibaini? Katibin. Kiraman katibin ya'lamu nama taf'alun. Surat apa ini? Sering kita baca kayaknya ya. Al-Kahfi itu ya. Kiraman katibin ya'lamu nama taf'alun. Kiraman katibin ana pira-pira malaikat. Kiraman itu para malaikat katibina kang padha nyatet sapa malaikat ya lamuna padha ngerti sapa malaikat ma barang taf'aluna kang padha agawe sira kabeh. Malaikat itu mengetahui apa yang kalian kerjakan. Wal ilmu lan utawi ngerti atau mengetahui itu bairul kita tadi dudu nyatet. Jadi malaikat itu bukan sekedar nyatet, tapi juga malaikat itu mengetahui paham pemahaman sira. Terus wal zaman tepono sira aidon halemane. Ya akhi seluruh insun al adaba ing netepi al adaba ing tata krama. Fakat kalau maka teman-teman wis ngendika sapa para ulama la yang bahirat layu kali rajuli kate wong lanang. Ayat luka yang to nyupri sapa rajul al ilma ing ilmu wal hadisalan hadis hatta ya malah sehingga nglakoni sehingga ngamal sapa rajul wajil adab dalam adab isyrina sanatan nglakoni isyrina sanatan ing 20 tahun. Jadi ngamalaken adab 20 tahun. Wong akeh golek ilmu iki kudu 20 tahun iki ngamalaken adab. Wa qalu lan ngucap sapa para ngendika sapa para ulama kadal adabu hampir-hampir al adabu utawi adab ayyakuna yen ana apa adab ana iku sulu sayyidini sepertiga
iya betul ya, sepertiga agama. Hampir-hampir adab itu, etika itu sepertiga dari agama. Wa qaululan padha ngendika sapa para ulama man sapane wong taraf khoso kang nganggep enteng sapa man fil adabi ing dalem adab mengentengkan, ngentengake nganggep enteng fil adabi dalam masalah adab roja'a moko bali sapa man min haisuja saking sekiranya titik teko. Kalau dia masih menyepelekan adab, silakan pergi dari mana dia datang. Wa qaululan ngendika sapa ulama man la adaba man sabane wong la adaba kang ora ana tata krama lahu katiman wala syari'at maka ora ana syariat lahu katiman wala iman lan ora ana iman wala tauhid lan ora ana tauhid katiman. Wa qaululan ngendika sapa para ulama al abdu ta'i kawula iku yasilu tumeka bi ibadatihi kelawan ibadahe abad ilal jannati maring swarga wala yasilu lan ora tumeka sapa abad ila hadratillahi maring ngarsane Allah taala. Jadi illa bil adabi kejaba kelawan adab wal bil ibadati dalam ibadah. Jadi hamba itu akan sampai dengan ibadahnya ke surga, tapi dia tidak bisa dapat bertemu dengan Allah kecuali dengan adab di dalam ibadah. Nah, ibadah ini yang tata krama orang larani orang iya kudu bener syarat rukune dan sebagainya ya. Wa man lam yura'i la wa man lan sapane wong lam yura'i kang ora njaga sapa man al adaba ing adab tata krama fi taati dalam taate man bahwa maka utai man iku mahjubun an rabbih ta'ala mahjubun terhijab an rabbih ta'ala saking pangerane man Allah taala. Ini pentingnya etika tata krama di situ karena itu menjadikan dia nanti bisa sampai kepada hadrahnya Allah, sampai kepada menghadap kepada Allah. Kalau tidak ya dia hanya masuk surga saja, tapi tidak bisa mendapatkan kenikmatan yang paling indah, paling sempurna adalah bertemu dengan Allah yang maha dicintai. Kemudian waqalu lan juga para ulama tarkul adabi utawi ninggalake adab iku mujibun majibake ya tenekake litorti maring kebuang. Nah, maksudnya sia-sia terbuang. Paman mau kesapane wong asa kang Allah sapa man al adaba ing adabi. Yang siapa yang jelek adabnya. Paman asa akan menjelekkan al adaba ing adabi alal bisati ing atase permadani ya. Hamparan permadani ruda mongko den balikake den tolak sapa man den balikake sapa ilal babi maring lawang. Jadi orang masuk di atas permadani melewati pintu gitu ya, tapi dia tidak pakai adab. Diontalke maring pintu meneh, balike meneh. Wa man lan sapane wong asa akan gawe Allah ala dabaing adab alal babi ing atase pintu, kalau orang itu berbuat jelek di pintu, rudda ila siyatid dawab, rudda moko den ontalake den balekake ila siasatid dawabi maring nggon politik siasah ya, maksudnya latihan hewan, tempat pelatihan hewan, diontalke nang ibu. Wa qalu lan diga para ulama ma wasala ora tumeka sapa auliaullahi para waline Allah taala ila maring barang wasalu kang padha tumeka sapa aulia bi kasratil amali kelawan akeh amale wa inna ma wasul dia tidak sampai usul kepada Allah itu bukan karena amal banyaknya amal wa inna ma wasalu orang seperti ini orang yang mestine tumeka sapa atau usul sapa para aulia bil adabi sebab kelawan adab wa husnil khalqi lan bagusi makhluk. Jadi karena bukan masalah banyak amalnya ibadahnya bukan, tapi karena dia pakai etika itu para ulama menjaga etika. Moga ulama-ulama sing sepuh niku pancen masyaallah di akhlaknya luar biasa. Husnul khalq dan bagus akhlaknya. Fa'lam dalika fa'lam mengerti seperti dalika mengkono keterangan ya ahi sedulur ingsun. Wala taful jam pira iki? Ini tulis didik ya. Wis. Nek mau coba lucu ya. Nek dulu. Dong lebar ya. Sampai jam 10 ya. Bener dia, makin melek ya. Wal kapal, pakai dari dulu kita jam 9 kita dulu. Jam. Biasanya. 9 ya. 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 9 ya.
tunggal atau jam tunggal? Oh iya. Ya mana? Biasanya jam berapa? Ya itu jam. Ya ada sholatnya kan? Ya. La takun alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.